Ora tresna suka ayo Pak Widato sisan aku pancen salah aku pancen luput aku ya mulih. Ayo nyanyi mana? Tak isi akeh. Mas cepet. Udah ya pono, ayo cepetan. Ayo ayo. Harap apa kek. Ora ngono lho. Ayo toh. Mboten pampun. Pun sijinah ki lho Mas. Luwe wis. Sing bener lah nyanyi ben diparingi. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke apa wae nadyan sesideman mesti tak tukoke ora tresna jajan matur sembah nuwun Pak Haji luwe becik matenono timbang perpisahan penyokan sulistyo are wangi samudana marang kula warga
nuwun Pak Haji, ya Allah Pak Haji iki jan. Ayo Mas Bogel habisin. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukok email omah saisine kowe apa-apa wae nadyan sesedeman mesti tak tukoke. Terima kasih sudah ya Mas Bogel. Sesuai aku kilap. Yuk, Moro Trisno campur sari. Pak Tri yang punya Blitar. Oh. Mama Gendis. Ning ngendi konku goleki Sini Bunda, ayo goyang yuk. abote kepengin ketemu nadyan adoh tak parani mung nuruti karepe ati. Bareng saiki ketemu kowe teko ninggalake aku Mas Yono sing ninggalatiku loh tumetes melesi pipiku. Ayo Mama Gendis. Yen pancene ora tresno mbok ya kandha-kandha sing prasaja. Aja gawe kelati aku ora bakal kondeli. Aku nek kelingan lagu iki koyo zamane awake dhewe mbiyen iki. Yo ben to Mas wong arep nyawer kok gak entuk iki lho. Gowo duit mlayu-mlayu. Aku kaget untung ora metu sembarang-sembarang lho Mas. Mamae galak men arep nyawer kabeh nyanyi kok. Weh. Dikira ke awake dhewe iki opo? Arep salaman sik Mas. Arep nyawer kok. Ya jenengan wis tuwek dadi kagetan ngono iki lho. Sini, kalau mau nyawer. Kasih dah. Sini sayang. Oh, Dedek. alah. Kaya ngene lelakonku yen tambah kok dadak Mantan iman, anak kami sayang. yen pancen ditinggalake gawe karo ati selawase. Jogja bergoyang. Ayo Bun, goyang ya. Nggak lama itu sudah banyak stoknya. Ayo kita bangun. Ayo Mas Mul. Dikayang ke Mas Mul. Nuruti
aku ora bakal modeli. Tinteni kot mau kok yo tidak muncul-muncul jenengan. Kono tur ya sibuk kok Lah iya ta. Ngono kuwi kudu dipancing sik. Pengene awet dek mau pengen joget. Lah iya. Lagune apa, Mas? Kono Mas Santoyo dangdut. Ah, Langit Oh. Mendung Kuto Ngawi. Oke, Ya, engko diaturke. Dalan bayi kuwi lho, Mas. Kok dalan bayi lho nih? Saruman kowe kan. Lah pripun? Oh, dalan iki ya? Langit mendung ngawi. Ya luput Mas. Dalan iki ngono. Oh, tak kira. Kaya ngene. Ayo Mas Bro. Gendong hawa ning kasur. Cek cek cek. Oh iya, alhamdulillah ya Mas. Aku mau tamasya keliling-liling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan Mama Neta, kereta tak berkuda, becak, becak, tolong bawa saya. Lihat kebunku penuh dengan buaya, ada yang putih kus dan ada yang merayap. Setiap hari mau kusiram semuanya, mawar melati kus semuanya mampus. Cilacap bergoyang. Pada kerja semua. Oh, pada di atas semua. Suruh turun dong. Mangga. Jan-jan-jane kowe neng ngendi kelagamu sajawan aku sudah
kita bergoyang. Monggo Bu Rina. Moro tresno bergoyang. Monggo Mas Tugi, joget Mas Tugi. Lamat wis katon bejane yen kok iki brok katon mantoro aduh wiratane sinawang tan ampo Nadyan bebasane kali lan godhong sakebaran Mas kaya wis kocatan rasa sengsem ning atiku. Mas Adit, ini kita Mas Adit ternyata proyeknya habis menang, baru tanda tangan, pantesan cair. Oh bapaknya
Terima kasih banyak ya adekku sayangku, sehat selalu di sana. Pokoknya semangat terus ya. Loh. Ya Allah cang ganteng. Cok golek bojo ngene iki lho, Cok, pinter gak duit. Oh. Gak tekne kabeh wi. Bojo ngene iki lho. Piye? Nyawer. Tidak bisa. Ya ojo emosi ngono kuwi lho ya Allah. Ngene iki lho Mas Antuk golek bojo iki. Ngono Sing kuwi lanang ya. nyambut gawe sing wedok nyawer. Ngono kuwi ya jarar dijolke. Ora lah. Lah. Panas Sol blender. Nano. Pacane sarwa asri coba katon bejane yen gobrok katon pancoro aduh wiratane sinawan ampun seneng aku. Ten ojo nangis to Mas ya Allah sampean kok ya. Lagu paling sakral. Lagu iki ngluwi-ngluwi duit brang-brang yuta, tenan. Mula karo kadung tresno ki anakku slamet. Waktu itu memang bener-bener antara 50-50 dan ternyata Mas Adit dengan lagu kadung tresno bisa sadar. Alhamdulillah. Sekarang sehat, garis suksesnya ya Mas. Bapak selalu mendukung kamu. Ayo bablas ke kangen hati dienggi spesial kagem Mas Tuki. Urung rampung musiknya urung rampung. Lagu ki jan. Kangen hati khusus kanggo Bu Wiwin Widayati. Nano. Pondok Gede. Kalih bose cerah foto. Ayo Cak Bagus. Udah kata-katanya udah. Wes. Oke. Pak Detri tahu sejarah ini. Pacaane sarwa asri jero batinku tansah pun eman wis lumayan amung Dimas Paradise.
Juragane mebel kayu jati. Aijan yen pangerja ora jajan. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku wong ayu Oh ya HE-nya tadi udah ya Mas ya. Ini tinggal pelunasan ya Mas ya. Ya ini koyo katreng jati wae. Oke baik. Aja sama bersama Mas Budi. Wes sering ketemu. Kapilut. Yo Morot Tresno. Ayo. Kalamun waros liramu batin iki anane tan sarengmu rasa tresno kang tak endem sarwa mikir ati tan bisa jendem oper barakil Saben wanci pungkasane nadya nada kakak dulu nanging caket sajroning atiku gonku nandang tresno iki wis kinodrat sadar apa datan owah lampun bisa Mas Terli asik Morot Tresno.
drat wis kinodrat sajar mong nglampahi karepku kait mau ki ya ngono kuwi lho Mas Erin. Hae ngono ya Mas. Nek enek hae ki penak ya Mas ya. Ada spasinya ya. Dadi enek spasine ora ngos-ngosan. Lah iya ya alam. Wis 57 Mas Erin. Tapi jek jos lho Mas. Oh lah, tenan jos kok iki. ngendi? Iya, lah timbang iki lho. edan kowe iki Lah kene aku napa niku? sepelekke He, aku ora tau aku nek Mas Eri iki Mas Rolas ora jek jos iki. Iki lho ora mengkis-mengkis ngadani aku. 57 lho aku ki. Heeh. 57. ayo Ulo sawah sapa datan owah atiku wis kapilo mundur sae bokku ngarasaku lamun bisa kecaketan sliramu pancen juas para tresno ki